Sang Pati Sigrohanata baris nyawijiku molong dampiak
ngebeki lampahe binarung krepyak watangah gatik gumelar ngebeki swaraning gumoro Damyak Inarito Budaling Prawat Yobolo Kasunyatan Yentok aku siramu Isinya wiji Dewa-dewa dengan solo Buat hati kawula Angkut bulan, angkut tresno Katan dan sampai coba Tak diwangi, tak patendi Laliri tresno kan suci Kasunyatan Yentok aku siramu Isinya wiji
wah, wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sido pakso tepuk tangannya mana? Wow, Mas Gilang, tentunya di acara di malam hari ini cuaca begitu cerah sekali untuk keluarga besar dari Sido Pekso, Angadani Lumadining Toto Adicoro, DDJ ulang tahun Merti Dusun Sido Pekso, Gedangan Cepogo Boyolali. Sowan kula sak kanca dalu menika lumantar kadang-kadang Agunsa wingking saking Gunung Sari Senden Selo Boyolali. Nggih, lan ugi ing rikalakan mriki makarya sinaringan lumantar kanca-kanca media ingkang kathah sanget disepilaken setunggal baka setunggalipun ingkang sampun rawuh wonten adicara ing rikalakan mriki. Saderengipun kepareng media menika wonten vendor rumiyin utawi ingkang nyengkuyung acara Mas Agus. Nggih, Kedah dipun aturaken lumantar lightingipun ingkang dalu menika saking pundi? Java Lighting Boyolali. Audio Sound System lumantar JK Audio Production. Ugi kasengkuyung media YouTuber dalu menika ingkang nyengkuyung wonten ing Sido Pekso. Nggih, Romansa Jatilan Sleman, Romansa Jatilan Sleman, Reza Media, Reza Media, Agus Karwes, Agus Karbes, Budaya Van Java, Budaya Van Java, Aneka Seni Budaya, Aneka Seni Budaya. Yang terakhir Ambiar Degan, terima kasih. Tentunya yang masih ada di jalan kita rapatkan acara malam hari ini dan juga sekali lagi tentunya sudah terdata 2 orang yang ulang tahun Mas Gilang. Oke. Nanti di tengah-tengah acara tak kasih untuk ada semuanya. Ada 3 penyanyi kita. Ririt Rengganis, Ada kita sedut-sedut dan juga putra daerah Boyolali, terutama Cepogo Boyolali. Vale, Putranipun Bapak MC Mas Parno Bledek. Yo, diaturaken salam pambuka lumantar prokonco Agunsa. Yuk merapat semuanya. Ayo.
sampun nyoto Mas Brino tak kandhani nirta Mas napa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadah priya priya bagus ingkang sampun nyoto kepiye mengkoda dine bocah loro padha kepiye mergo anake sekolahe sinaune luwe becik nampungake kewajiban sekolahe ora usah doken susu ora payu apa wis jamane pancen kudu kene apa wis jamane pancen kudu kene Matur sembah nuwun dan juga di acara malam hari ini salam membuka bersama Agunza dan juga yang baru datang tentunya Ucapan sudah selamat datang dan dikondisikan. terima kasih atas kehadirannya. Sekali lagi terima kasih atas rawuhnya dan hadirnya. Jangan lupa untuk media partnernya yang nonton via streaming. Betul sekali. Silahkan bisa untuk like, subscribe dan komen. Ojo lali sing TikTok yo tap layar. Betul sekali. Langsung kita persembahkan. Kita aturkan berbeda dengan yang biasanya. Tak kasih yang pertama tarian topeng ireng. Langsung Menghibur kita Anda hadirkan semuanya. untuk panjenengan semuanya bersama dengan tanda cinta dari Agunsa dengan topeng ireng. Wulan Wi Langun untuk Anda. Yo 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 yo. Yang ada di jalan terutama kita merapat bolong-bolong. Yo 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 yo. Agunsa ngomandang senira wong Boyolali dan juga di malam hari ini tentunya kita telah datang di kawasan Sido Pekso Gedangan Cepogo Boyolali dalam satu acara bersih dusun. Tentunya salam pemuda bersama kami dan juga salam hormat untuk panjenengan semuanya. Terimalah persembahan tarian yang pertama dari kami, tarian topeng ireng Wulan Wi Langun. Ayo Ririt, gerak kono. Oh iya dong. Obah lo bos, obah lo. Obah-obah yang hilang. Yo, Iya, iya, iya. masuk. Merapat. Yang ada di belakang kita joget semuanya. Kumpul ayo bola. Ini para penonton luar biasa Yo. sudah Topeng ireng berdatangan. emang metu bola. Apa saya metu? Topeng ireng. Yuk, kete bareng-bareng yang ada di atas. Kita joget semuanya. Yo, yo. Ririt Regani
Artis joget semuanya. Oke, ayo. Ayo, yo, yo, yo. Agunsa Boyolali. Luar biasa, luar biasa. Bos. Yo, yo, yo. Kita mulai dengan tarian yang pertama dengan tarian topeng ireng wong Boyolali asli, topeng ireng Wulan Bangun. Iya. Yo, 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 yo. Ayo, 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 ayo. Yo. Yo, yo, yo. Get bareng-bareng toh. Si Topokso ibu-ibu joget semuanya. Yo. Yo. Yo, yang ada di sana. Yo, pasukan joget Bu, joget. Joget semuanya. Yo, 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 yo. Mau jadi buksa itu di joget ini. Yo, yo, yo. Para ibu-ibu ya si Topokso. Kita joget semuanya. Ayo, yo, yo. Rasa kabagyan Narasi Rama Kadresan Akan getar kemesraan Akan kita rasakan Sumandi kembang api Rino Satya Dewa Dewi Ini lestari serasi Takkan pernah terganti. Ayo, yo, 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 yo. asik ya Gus. Maju, maju lah. Tapi rasa kabagyan Laras Wiromo Kadresnan Akan getar kemesraan Akan kita rasakan Sumadi kembang api Rino Satya Dewa Dewi Ingin bersama serasi Takkan terganti. Maju lah. Tapi rasa kabagyan Laras Wiromo Kadresnan Akan getar kemesraan Akan kita rasakan Sumadi kembang api Rino Satya Dewa Dewi Ini bersatu serasi Takkan pernah terganti.
rasa kebahagiaan waras wiromo ketresnan maka getar kemesraan hanya kita rasakan semakin kembang api Rina Satya Dewa Dewi ingin bersatu serasi tangan pernah berbakti Pembukaan Sari Nande untuk Anda semua. Sari Nande, Putri Sari Nande, Putri Suri, pepujaan Dewi, pepujaan Dewi tiap hari sang putri menari diiringi Putri Sari Nande, Sari Nande, Putri Sari Nande, Putri Suri, pepujaan Dewi, tiap hari sang putri menari diiringi Putri Sari Nande. Gila! Sari Nande, Putri Sari Nande, mengapa menangis matamu bengkak? Aduh mama, aduh papa, asap masuk di dalam mata. Sari Nande, Putri Sari Nande, Putri Sari Nande, Putri Suri, pepujaan Dewi, pepujaan Dewi. tiap hari sang putri menari diiringi Putri Sari Nande. Dalan gunung kok lungo teman mangko sore tak urukane rawan gunung lago ayu teman mangko sore tak ranggenane. Yo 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 yo. Atur sugeng sedaya kang samya dateng hampir sadi adan kula wujud temem malang-malang ampun ngantos samya jingkreng mangkin mudah meseleng Atur preksa gumateng para pamirsa wiyarsa agung putri ana malen cepat tuwa sedaya yen wonten lapat kawula kula nuwun pangarsapa lamun ala rupa kula amadeni kangge pasikolongane sandi sayepi kanggo bisa murakabi kesenian kaluni. kula niki warga asli Gunung Sari Gunung-gunung sari bumi batu derek uri seni sejati
matur kawula matur kawula bile lepat kula nyuwun pangapura sedaya yen wonten lepat kawula kula nyuwun pangasapa. Lintange tawang kadyo netramu padange bulan nadange semu sumilire angin gawa tresno jenengmu kang katut kagawa kawitan sinau ing pasurya tansah ginambar ing semune katon endyang bunga dabarane karereng uripku bawane kang mas lan gandhaku ngalembono panen jroning yas aku tresno yen sinawang bentareng kahanan iso anut kubage angenan rintange ketawang kadyo netramu padange bulan gambar esemu sumilire angin gawa tresno jenengmu kang katut kagawa kaya ngene yen landang loro asmara soneno lo mangambar arum puspita jahat rasaku memanding marang sliramu wong bagus kang katut kagawa. Agusa ya
pemuda topeng ireng sing rupane Allah aja Allah awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati malam hari tasyakuran. perlu arah-arah anggonmu hiburan supaya ningkatkan kanggo bisa aman. Kula mriki saja bumi mriki sebab ditimbali kali warga sida peksa mriki. Anggonmu hiburan kanggo perayaan marti dusun mriki mugi tansah uri-uri jawi. Kata sampun sekar atur-atur kula menawi lapat kula nyuwun pangapura. Ngambat arom tango jiwa aneh memanisi sekar mekar lan melati rinonje katon dinelo kandiane jagat katresna wanodya ayu topo gambar ayu pedusuko dengan krono disep-sep Tiada yang lebih indah, tiada yang
kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca ireng-ireng kawula ingkang miturut agama. Ayo pro kaum muslimin muslimat sampai pemuda papaya pada kiat agama menghormat para pira Muhammad. Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca ireng-ireng kawula ingkang miturut agama. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta pemuda patayat pada kiat agama menghormat para pira Muhammad. Padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca ireng-ireng kawula ingkang miturut agama. Ayo pro sedulur Islam sedaya bebarengan hormatono marang mirate junjungan kita Nabi Muhammad ingkang mulya. Sampun paripurna kula atur parisuka Ayo lepat nyuwun ngapura mateng para pamirsa sedaya. Oke, pemanasan tarian yang pertama. Dengan pembukaan kita dari Agunsa dengan tarian Topeng Ireng Ngiwong Boyolali dengan Tampaknya Topeng nanti Ireng Ulan Ulan. diaturkan untuk tarian yang kedua, yang ketiga full untuk tarian andalan-andalan dari Agunsa. Betul. Sebelumnya Mas Gilang, dilanjut ini ada sambutan dulu prakata dari Bapak Kepala Desa. Oke. Pramila kanyamanten dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, jinajaran saking panjenenganipun panitia penyelenggara kasuwun wonten sak tengah-tengahi pepanggungan. Pramila kanyamanten dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa kasumayaken nuwun semoga.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala amri yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Wonten kersanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang estu kawula hormati. Wonten kersanipun para alim ulama, para kiai, para pangarsaning agami ingkang estu kawula dhereki, saestu kawula takdimi. Wonten kersanipun bapak-bapak saking kepolisian Polsek Cepogo menawi saking Koramil Cepogo ingkang kawula hormati, Bapak RT Sidapeksa, saha sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agami, ugi sedaya warga masyarakat Sidapeksa, sepuh anem, kakung putri ingkang estu kawula hormati saha kula banggaaken. Ugi wonten kersanipun pamirsa budaya, kakung putri ingkang estu kawula tersenani, boten kata lumpen dumateng grup seni tari Agunsa saking Gunung Sari ingkang estu kawula hormati saha kula tersenani. Saderengipun tiyang kawula nglajengaken atur langkung rumiyin sumangga sareng-sareng kula dherekaken ngambali ngucapkaken ras biji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Bila wonten ing dalu punika pun paringi nikmat sembat, nikmat sehat sehingga saged makembal wan menika majelis tasyakuran bersih dukuh ingkang pun adani sederek warga masyarakat ing Sidapeksa ing mriki kanthi ginanjar ayu lijeng boten manggih alangan setunggal punapa. Shalawat sabda salam mugi kunjung arsa dalem junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kula panjenengan tengga sawatipun wit menika wedang ngantos ing ilaya kiamat samanggih. Atur kulajanganipun tiyang kula mawantu-wantu nyuki samudra pangsami dene tiyang kula kepeksa gembel kamardikan panjenengan sautawis awrat tiyang kawula mundi dawuh saking Pak RT Sidapeksa menapa dene panitia bersih dukuh ing Sidapeksa mriki kinan matur ngaturaken menggah wikados sing perlu wonten ing dalu punika. Ingkang sepindah kawula atas nami pribadi saha atas nami pemerintah desa-desa Gedangan nderek bingah, nderek mangayu bagya bilih sedulur ing Sidapeksa mriki wonten wekdal menika sampun kersa nglestantunaken nguri-uri adat tradisi bersih dukuh. Ugi kula sak renjang menapa perangkat desa Gedangan nderek ndedongak mugi-mugi sedulur Sidapeksa sedayanipun samantasipun ngawontenaken bersih dukuh, ngawontenaken pentas seni Reyok Agunsa samanggih pun paringi kesehatan, kebagas warasan, anggenipun pados rezeki pun paringi lancar saha gangsar amin. Ugi kula matur minangka wakil saking panitia menawi dene saking Pak RT Sidapeksa sepindah sugeng rawuh dumateng para pamirsa budaya sedayanipun. Nomor kalih matur nuwun atas kerawuhan panjenengan nderek ngregengaken nderek wewungan hajat penyuwun saking warga masyarakat Sidapeksa bilih wonten dalu menika ngawontenaken tasyakuran wungon kanthi gelar pentas seni Reyok Agunsa saking Gunung Sari. Kanthi mekaten nyuwun doa restu dumateng para pamirsa budaya sedayanipun jumbo ingkang kawula aturaken ing ngajeng samuntasipun warga masyarakat Sidapeksa ngawontenaken bersih dukuh
samangke pun paringi resik atine ya resik desane tambah kompak menapa ingkang dados pinuwun saha kekajenganipun warga masyarakat pun ijabahi saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang klajenganipun ibu bilangipun nyametaken papan panggenan kirang nyaman kanggenipun pamirsa budaya sedayanipun lumantar swaning atur kula mawantu-wantu nyuwun ageng samudra bangsami. Ugi ngaturaken panuwun dumateng pihak keamanan saking Polsek menapa dene saking Koramil ingkang sampun paring idipalilah wanita punika warga masyarakat Sidoarjo ngawutenaken pentas seni reyog Agunsa saking Gunung Sari. Ugi matur nuwun saking grup Agunsa bilih wonten ing dalu punika sampun kersa ngudanani menapa ingkang dados pinyuwunipun sedulur warga masyarakat ing Sidoarjo mriki. Pengangkah nderek ndedongak mugi-mugi Agunsa Mas Agus tambah laris, tambah lancar, amin. Ingkang terakhir kula pesen dumateng pamirsa budaya khususipun renjang-renjang kaneman niki sifatipun seneng-seneng, sifatipun tasakuran. Niku mengke kaitanipun keamanan, kaitanipun ketertiban kula borongaken dumateng panjenengan sedaya. Mudah sakmangke pelaksanaan pentas seni ngantos awal ngantos rampung boten wonten alangan, boten wonten gangguan punapa kemawon. Ugi para ibu-ibu khususipun warga ing Sidoarjo mriki anggenipun nderek meriahaken kesenian Agunsa ing mriki ampun supe anggenipun mateni kompore. Wau ngejangan napa-napa nggih to engko gek-gek kompore dereng dipateni. Dadi niku nggih monggo anggenipun nyambangi dalemipun kiambak-kiambak murid sakmangke boten wonten hal-hal ingkang boten kula panjenengan sedaya remenaken. Intine ngoten menika. Ngoten mawon ingkang saged kula aturaken tentu kemawon para pamirsa budaya selak ora kanthi kepengin ningali kiprahipun para kanca reyog saking Agunsa Gunung Sari monggo dipun wersani sareng-sareng. Intinipun tetep njaga kaitanipun ketertiban, kaitanipun keamanan, joget kena ora kena padudon karo kancane, ora kena sulaya pasulayan karo kancane, wong kabeh gur kanca. Mekaten ingkang saged kula aturaken wonten kekirangan wonten kula padha nyuwun ngapunten. Pinangka piniting ngatur wa Allahumma fiq ila iman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur Subhanwun tentunya bersama Bapak Kepala Desa. Kita persembahkan untuk Anda semuanya dengan tarian yang kedua dari kami, tarian Jaranan Broto.